Sinar budaya sak jose josise Jawa Timur Santoso dan juga kawan-kawan adik-adik sing nek ngarep gapura padha minggir yo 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 ayo Mbak Reni budale sang singa bareng kan uga sang kucing Candra mawa ya anggegi kakaton gegiri lan uga bebayani kang sampe tansah kapalang dening para satriya-satriya sinar budaya jangkep cacahing wonten sekawan weh pindha ono tamakno gerleno mangendamu bakal tak rujang-rujang sikil sarta balut ira durang koro wetonaning sesama ayo coba Mas Padakno yen pancen darbe watak satriya mambara coba maju didik nabi yo masih bersama Sinar Budaya.
Bergoyang bersama sinar budaya Novan Audio lan uga tansah kasengkuyung dening kanca-kanca YouTuber Kala Ngopi tulung aku kasih dalam sayangku Dempyak budale prowadya bala enite turangga kebiar busanane sorake mbata rupa harek srugo moro sayakti dadi tulodo budale sinar budaya sing sayo lan uga sarana sing rukun Dempyak budale prowadya bala enite turangga kebiar busanane sorake tata rupa arek srugo moro sayakti dadi tulodo tamtama sinar budaya ayo lur goyangane sampai pagi ya iki lo dagangane Dempyak budale prowadya goyang kiri goyang kanan asli lur sinar budaya ayo lo klasike tulung nganjuk Dempyak budale prowadya bala enite turangga kebiar busanane sorake mbata rupa ayo arek srugo moro sayakti dadi tulodo budale sinar budaya Sabab sing hati-hati bengkong lan uga wirang wonten ketinggalan menika wonten santosa sarta ragis turangga sinar budaya yo
Sayo. Yo yo yo. Wante sorong orang ngira orang ngimpi yen to bakal kasembakan dengan para setomo saking balila tumuju satung asmane ayo ayo Mbah Karji jajal lewat lalu kita balik aturan pinarang mereka wonten Pak Kus kan mijil saking Wonokromo Gondang ayo Yo. Hop. Olah kabri gelaning dening para satriya-satriya. Kanton rengginas lan uga kesit-kesit. Ya iki kang diarani dening Turangga Bingkong dan juga kawan-kawan ger. Sinar budaya. Oke. Ayo Lesa sing alon wae kota wae jamune piye jamune jamune Mas Yayan masuk Ayo ger, ayo ger. Buka titik, goyang titik. Buka titik, jos. Goyang titik, jos. Buka titik, plekek. Goyang titik, plekek.
Gentayangan yen awan ratoyan mangan mong klisi ana yen dalu tala bisa turu among tansah mikirake sliramu wis suwe pisah gadhe saiki ketemu lagi wong ayu nyedak aku dimen mari kangen katon sliramu sumanding digoyang bersama sinar budaya. Ayo, ayo, ayo. Gentayangan yen awan ratoyan mangan mung klisian yen dalu ra bisa turu amor tansah mikirake sliramu wis suwe pisah barang saiki ketemu wong ayu mrene yo nyedak aku tinan mari kangen waton sliramu sumanding sayo masih bersama Sinar Budaya dari Desa Kedung Cangkrik Asilo. GBC yo. Prayoga tung mati
yo Ciro Lupan Semono januju saiki wis mukti kowe anyelaki ora patut becike yen kapethuk babasane rasa nilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe ye piye karepe kok aneh mau gawe goreng semu nuju saiki wis mukti kowe anyelaki ora patut becike yen kepethuk babasane rasa nilang manise nyatane lali
rupae ye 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 piye karepe
Caranane kilo caranane turung sinar budaya Ayo, ayo, sikro nayapa angayai karya pakaryan ning praja gumregut sengkut cacut tawi wanda manunggal setya dampya dimenastri sora gumuro samya rabun ngarta estu praja dawuhnya sang nata sajuru angayai karya Estu praja dawuhnya sang nata
karya oh sikro mayaka angayai karya pakaryan ning praja kumrego sengkot canto tali wonta manunggal setya damya dimenastri sora iku murwa samya rapunarsi metu praja dawuhnya sanata saturu-turu ayahi karya emas Jas. Ya, lah, yo, yo. ayo Ya, ya. Jas. Eling nalika semana Sliramu tak anti nalika tumuju ing Surabaya. Pak Tris. Nalika wong loro awake dhewe numpak bis harapan baru. Entek sawah, entek sapi. Lagune Pak Didin iki Pak. Jebul kaya mangkene lelakon urip sing tak sangga. Kenangan nalika ing Surabaya rangira tresnamu mung gawe lara aja dumeh sliramu sekaton ayu berpisan wis ra eling karo aku lunggus nyanding rasane ra bisa ilang Surabaya wis ra eling rasane urip sing susah barang mulya aku terus ditinggal lunga ayo Kang Eko kadang-kadang ya sinar budaya Dadang Bagong ning kene lho Om Tris. Tak baturi kae lho. Ayo lho. On ngirimi lho, Dang. Leres Om Tris. Kancane ya dikirim. Hop. Aman. Pojokan ki tawuran tok iki. Bolok-bolok kene. Kulon tawuran tok iki. Tawuran iki, Pak. Sing sarwit ke aman nggih. Tim keamanan. Pojokan gapura tawur iki. Ayo siji-siji diaturke kaya ngopo lak ngaturi gelane dening para. Ya. Lah. Ora rugi.
Oh, Siap. No. Ah. Ah, hey. Oh, ah. Santoso, Santoso. Show. Up, yo. Nah. Ayo man paman aku enggal diterke Bali wan. Lah. Oh. Ah, iki tampan ana waduh. Weh, besok murus. Lah atuh. Kosek. Oh. Jos. Pak Eko gondrong. Pak Eko.